Terus sampean pundi tak cukupe mawon, dilebetaken mriki sobloke gedhe niku aman, Mas. Iso dienggo meneh. Bar ngoten jenengan ratake bendu pukul besi arep tole, Pak. Terus pun rata, mancine sing dipanasi. Jangan keliru lho, Pak. Soale niki dibakar boten purun kelihatan manci. Sampean iki sing dibakar sesuk bijing. Mesti mriki maling kloke kula. Ora iso kelet. Niki sing dibakar boten purun kelihatan manci, Pak. Kapan mancine sing dipanasi niki purun menyatu. Nanti mboten usah kuatir, badan bocor, wajan bocor, kekel bocor, ceret bocor, stainless bocor, tangki sepeda motor bocor, tangki pertanian, iso kabeh, Pak. Tapi kudu sing dipanasi niki, Pak, mancine. Nah, kapan pun panas niki dilelehke, Mas. Bocore sampe temawon iso ditambal. Tapi jogone diparingi soalnya bocore gede, Pak. Beda kali bocor cilik niku mau. Boten usah ngenteni garing niki boten panas. Sing panas mancine. Dadi niki boten usah ngenteni garing langsung didamel masak. Dadi boten usah kangelan jenengan. Duwe dadang bocor sing penting Pak. Sing penting niki ne ampun diobok. 20.000 oleh telu de. Dadi niki kanggone suwe banget. 15 loro 20.000 telu Pak. Kali mawon 15 Pak. Kudune kan 1.000. Iki Pak nggih. Dadi disimpen Pak kanggone soal suwe banget iki Pak. Mboten saulan rong wulan mboten nggih. Sing penting mboten ilang. Nganti setahun nganti rong tahun sing penting mboten ilang. Tasih iso dinggo Pak. Lho iki lho tambal panci Pak. Dadi nek sampean di dandang bocor, lho iki lho dik. Kula deroke. Lho, mboten ngarelele Pak. Nganti rong dino rong iki sing penting punenten banyune aman. Kita deh, sampai resi yang usi. Ya, boten tetel. Tadi boten usah kuatir, Pak. Jenengan ditandang bocor, wajan bocor, ketel bocor, ceret bocor. Nih lho, solusi nih, Pak. 15.000 kali bungkus. Simpen nih disimpen. Boten golek-golek tambal panci mali, Pak. Tenuman nih, aman. Aman dipakai regane murah, pancine awet, gandangnya awet. Rumpulnya itu gue kayak itu. Lu gue akan suruh bayar rumpulnya itu. Sampai tambal jogone tok mawon. Dulu mboten isa. Tapi mancine sing dipanasi lho, Pak. Dadi niki ampun diobong, diobong mboten isa, Pak. Niki sampean bakar mboten purun kelihatan manci mesti sesuk mriki nek niku lho. Gitu. Makane ampun kesusut tuku ningali cara penggunaane tambal panci sing kados ngene iki. Soale ten toko, Pak, mboten enten dodol tambal panci yang seperti ini, Pak. Tak ada, Pak. Di mana toko kios warung mboten enten dodol tambal panci sing batangan. Nah niki makan mancine pun panas, gitu, Pak. Pun panasnya ten iki, jenengan pundut mancine bocor sampean ten iki sampean nengke jendure bolongan iki jero mboten bisa lho Pak gitu. Dan ini cukup jobone tok mawon jero mboten bisa niki soalnya pun mlebu dhewe Pak gitu. Nah sing bocor gede Pak kayak nopo bocore lubangnya yang besar seperti ini nggak usah khawatir Pak bisa ditambah stainless kuningan aluminium tangki sepeda motor tangki pertanian iso kabeh Pak soalnya ini kita tambal panci sebab nama tukang patri buat niso Pak nambal stainless buat niso kan budi mawon buat niso kan Surabaya nggak iso kan Jogja nggak buat niso tapi ini iso nambal stainless Pak kalau kayak contoh ya di menari bocornya gede jenengan patutnya gerejengnya rokok Pak gerejeng rokok nopo mawon niso jenengan nopo bar diobong sampai buntut gak cukup sampai lebet ini bolongan ini gede ini ya terus sampai rata ini nganggir pukul besi oleh bentuk bisa Pak terus
kompore sampean duritke, Pak. Nah, ini 50. Perlu niki sing dipanggang. Nah, ngeten lho, Pak. Dadi ampun niki sing dipanasi lho, Pak. Sing niki dipanasi boten purun kelet. Kula berani sumpah, ra iso, Pak. Nempel boten iso. Kudu manjine, Pak. Aturane kan ngoten, Pak. Dadi niki kapan sampean nobong, kok sampean kelas ora iso kelet, ra iso nggo nampal, Pak. Nah, kapan manjine sing dipanasi, Pak? Manci bandang soblok wajan ceret ketel saya ini terus mas stainless aluminium kuningan tembogo saya ini iso kabe lah kapan pun panas kantungnya ten mawon gitu pak itu kali niki jepun jeruk diparingi pak soalnya lo bagi besar gitu pak nah mau tenung sangen tenis anjam rungkap mau tenung sama langsung sobloknya iso tinggu masak pak nah gitu pak sampan duit bandang bocor, wajan bocor, ketel bocor, kapanpun garing. Duh, ini pak. Bocornya arah tentel, pak. Jadi dibeli mula sewu, dua bungkus ini regoni promosi, pak. Kalau 20, tak kasih 3. Jadi bocor bisa bulak balik, boleh tambah panci, pak. Salah wasi iso tinggu, pak. Yang penting bocor hilang, loh, pak. Rung pulai bu, asal telun ini salah wasi iso tinggu. Gitu. Nah dini sampai tumbas pisan kanggo nih saklawase sing penting boten ilang loh ini loh pak tapi tentu kok boten enten pak jenenge tambal panci serba guna disimpen pak serba guna ngeten iki pak dimana toko kios warung gak ada yang jual pak gak ada cuma saya sendiri pak langsung kiriman dari Surabaya stainless kuningan aluminium tangki sepeda motor kulon jarki pak kok gak disangka no lele gak bisa lele pak ditinggali bareng-bareng kula matanane kompore bedal gitu terus monggo dipirsani yo niki lho Pak tetep foto Pak sampean bersikin angose yo enggak apa-apa lho iya ta Pak lho niki lho jenenge tambal panci Pak tapi jenengan padu sentoko pun di mawon enggak ada Pak yang jual barang seperti ini enggak ada di mana toko di mana supermarket enggak ada yang jual barang tambal panci seperti ini lho monggo Pak nggih yang penting pun paham pak tiga pak nggih disimpen pak nggih jadi ini buat bisa khawatir mumpung ketemu 20 tak kasih 3 dijual murah pak lah mumpung bakul itu beri nah monggo 1 2